kau satu terkasih, kulihat di sinar matamu tersimpan kekayaan batinmu. Oh, di dalam senyummu ku dengar bahasa kalbumu mengalun bening menggetarkan. Kini dirimu yang selalu bertahta di benakku, dan aku kan mengiringi bersama di setiap kegelisahan jiwamu kasih, dan arti kata kecewamu kasih. Yakinlah hanya aku yang paling memahami besar arti kejujuran. Bismillahirrahmanirrahim. Kita cross-check syarat rukun pernikahan. Calon suami sampun hadir wonten majelis. Asma Effendi. Putra Bapak Kasiran Ponorogo, 24 September 93, beragama Islam, Kapuran Badeka. Mempelai putri telah hadir Sisi Marlina, putri Bapak Mujiman, lahir 25 Januari 97, Islam, tempat tinggal Karangkidul. Pak Mujiman, Allahumma firlahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Mbah Buyut Cangkak, sampun pun boten wonten. Pak Mujiano, hubunganipun saudara, seayah, seibu. Alhamdulillah, sampun hadir. Mas kawin alat sholat perhiasan emas 27,51 gram dan uang 2 juta rupiah. Ada yang ketinggalan? Tidak hutang ya? Ya, tidak hutang. Mana? Oh, sebelah ini. Ya. Untuk saksi yang bertanda tangan Bapak Sarman dan Bapak Tukira. Sampun hadir. Alhamdulillah. Monggo majelis kita awiti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahilladzi akhalan nikah wa harama syifa. Salatullah wa salamuhu ala nabiyuna Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa ba'du. Ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadar Rasulullah. Usikum wa iyaya bitaqwallah wa qad fazal muttaqun. Qala ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minas syaitanir rajim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum ajwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddah wa rahmah. Inna fi dhalika la ayatin li qaumi yatafakkarun. Wa kila aidun wal yahsalladina law taraku min khalfihim
zuriyatan di'afa khafu alaihim falyattaqullah falyakul qawlan sadida. Sadaqallahul adzim. Hadirin rahimakumullah, mari kita tetap syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan nikmatnya kita bisa hadir di majelis Aqdun Nikah, memberi persaksian dan doa restu kepada Mas Effendi yang akan menikah dengan Dok Siti Marlina binti Mujiman dalam wali dengan wali Bapak Mujiono. Mudah-mudahan lancar, berhasil dan barokah. Amin. Salawat dan salam semoga Allah limpahkan kepada Rasul akhir zaman, Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasul yang membimbing jalan hidup kita dari kehidupan jahiliyah menuju petunjuk Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita kuat lahir batin dalam menjalankan sunnah-sunnahnya. Hadirin rahimakumullah, sama-sama kita saksikan persiapan demi persiapan untuk pernikahan Mas Effendi Siti Marlina wis cukup tuwenanan ya. Iki mestine akeh sing disiapne. Dekor, panggung, wadhe, persiapan-persiapan yang lain, sound, sak karaoke ini. Itu di antaranya. Ning manteni persiapanmu apa? Duh. Siap apa? Siap menjadi istri Mas Effendi. Mas Effendi siap nikah. Mentalnya siap marah? Siap. Iki soalnya lungguh ning kursi panas. Ya nek iso seumur urip ya pisan iki. Aja lungguh ning kursi panas nek. Gak baen-baen lagi kursi ini. Intinya Effendi dan Marlina sudah siap mentalnya ya. Karenanya Effendi dan Siti Marlina mengawali ibadah nikah dengan kesiapan mental. Mental pertama, luruskan niatmu. Niat nikah diniati ibadah karena Allah Subhanahu wa taala. Diniati menjalankan sunnah Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diniati melanjutkan keturunan umat manusia menuju kehidupan yang sakinah, ayam tentrem, warahmah sejahtera, mawaddah sejahtera, warahmah bahagia sepanjang masa. Singkate kuwi ning perlu mental yang tinggi. Ketika Anda belum nikah, kesana kemari gaul-gaulilian, nek senenge rada bebas. Rada. Ning ya kudu pamit Pak Mbok. Begitu Anda nikah, mentalmu harus siap berubah. Mentalmu harus tidak egois. Egois ya apa? Golek menangi dhewe. Ora peh suami kudu menang terus peh lanang. Ora peh wedok kudu ngalah terus. Ning yo kudu bermusyawarah dalam menyelesaikan masalah. Jadi ketika belum nikah, kesana kemari gaul gauli-ulian terus yo sik wayahe. Nek wong lanang wayahe golek jodoh. Wong lanang menang milih, mulane sing dipilih sajake sing matuk sing endi. Ya ngono ora. Nah, iki ne yo menang nolak sing putri.
Ah, kai Ramadan tak tolak. Golek cocok nikah ya Amir. Begitu sudah ijab kabul nikah, mentalmu harus berubah. Istrimu gak no. Karena sudah pilihanmu. Pilihanmu ya wong lanang menang milih. Kek kowe wani njaluk nyang keluargane Pak Mujiman. Termasuk jaluke nyang Pak Mujiono. Dicule lho. Cule lho, Mas. Apa to Mas kok jaluk pen? Sing kok jaluke tanggung jawab jiwa ragane Marlina kok jak munggah yang swarga. Jadi kowe ora sah setia karo Marlina ning tanggung jawab wong lanang menang milih. Wong wedok menang nolak. Wis tau nolak to? Oh iya wis tau ditolak soalnya. Berarti golek cocok niku ya ana. Jadi begitu Anda sudah merasa cocok, sing wedok kudu setia, sing lanang kudu tanggung jawab. Dan masing-masing pihak tidak egois, kudu seneng bermusyawarah, berkomunikasi amrih keluargamu ayam tentrem. Ning nek komunikasi iki yo nganggo ilmu lho, Mas. Rahasia, ada satu saat tertentu wong wedoke gampang ngegas, gampang lesu. Iya tondo, eneng saat tertentu. Wejosa ojo gampang salah paham. Lek egois mesti gampang salah paham. Wih biasanya nek arep datang bulan ego gampang lesu. Saat-saat itulah jangan mudah-mudah munamuni talak pegat gugat. Waspadai itu. Nah inilah orang mesti kabeh wong ge iso ndang lungguh ning kursi panas. Mburi yo ngono to. Oh berarti tuwek kabeh mburi wis tau ning kursi. Nek cah lom-lom mesti ya. Nah, inilah jadi jangan egois, masing-masing pihak harus rela berkorban untuk mencapai tujuan bersama. Pulau Harapan, Sakinah, Mawaddah, Warahmah. Perlu juga saya ingatkan, Effendi dan Siti Marlina, wa min ayatihi, di antara tanda-tanda kekuasaan Allah, Allah menciptakan untukmu berpasangan atau berjodoh. Ajwajan litas kunu ilaiha tujuane ben ayem tentrem. Nek wis ayem tentrem atimu sakloron, waja'ala bainakum mawaddah. Gusti Allah paring cukup butuhmu. Dadi iso cukup ora iso cukup tergantung atimu sakloron tentrem sik. Nek tukaran melulu rezeki metu. Waja'ala bainakum mawaddah warahmah. Setelah diberi kecukupan rizki, Allah memberi kebahagiaan sepanjang masa. Nah inilah istimewanya ibadahmu. Waktune dawa nganggo banget. Gak eneng kontrak, ora enek kontrak setahun, rong tahun, rabiok kontrak, haram. Nikah mut'ah itu haram. Tapi yang berlaku adalah sepanjang masa. Diingatkan yang lain, wal yahsal ladzina law taraku min khalfihim. Hendaknya kamu takut kalau di belakang hari meninggalkan generasi yang lemah. Jadi wajib bagimu ketika Allah memberi amanah anak keturunan, dikmong, diopeni kanti becik, diwarai ngaji, disekolahne, teko wayahe mantu, yo mantu.
besok tapi ning bangunan tresnomu tontonan sing mening se. Falyattaqullah, para orang tua itu kepada untuk mendidik anak dasarnya adalah takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Falyakul qaulan sadida, dan tuturi anak-anak itu dengan tutur kata yang becik. Inilah sedikit pesan-pesan untuk kedua mempelai kepada Pak Mujiono sebagai wali, nanti ijab kabul jadi wakil. Nukut ya Mbak, wakil. Monggo sarang-sarang istighfar kaping tiga, kalajengaken sahadatain soho pasrah wali. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaik. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Pak Naib. Kula. Nami. Mujiono. Nyuwun tulung. Dumateng panjenengan. Kula aturi. Makili. Nikahaken. Adik kula. Ikang nami. Siti Marlina. Pikantuk. Tiang jaler. Ingkang nami. Effendi. Kanti janji. Bayar mas kawin. Arupi seperangkat alat sholat dipun tambah perhiasan mas pitulikur koma seket setunggal gram ditambah arto kalih yuto rupiah dipun bayar kontan. Sumangga lan nikahipun adik kula menika. Kula tampi pasrah perwalianipun Siti Marlina binti Mujiman adik kandung panjenengan mawi mas kawin kasebat kontan. Sedaya ingkang hadir kasuwun persaksian lan barokah doanipun, imam doa dipun imami kalian Mbah Mudi. A'udzu billahi samii'il 'aliim min hamajatis syaitonir rajiim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Usikum wa iyaya bitaqwallah wa qad fazal muttaqun. Ujawwijuka 'ala ma amara bihi 'azza wa jalla min imsakin bima'rufin aw tasrihin bi ihsan. Ya effendi, angkah tuka wajawaj tuka makhtu bataka Siti Marlina binta Bapak Mujiman mauliyata Bapak Mujiono wakalani bil mahri adawati sholah wazinatum min dahabin sab'atun wa isrin saula wahid wa khamsina jarman wan nukut milyunainis naini khalan. Saudara effendi,
Saya nikahkan dan saya kawinkan engkau dengan Siti Marlina, binti Bapak Mujiman dalam perwalian Bapak Mujiono, yang walinya telah mewakilkan perwaliannya kepada saya. Dengan mas kawin, alat sholat perhiasan emas 27,51 gram dan uang 2 juta rupiah dibayar tunai. Saya terima nikahnya dan kawinnya Siti Marlina binti almarhum Bapak Mujiman dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Para saksi sah? Sah. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan syakirin hamdan na'imin. Hamdan wa bi'ni'am ma huwa yukafi manzida. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika al-karim wa 'azimi sulthanik. Barakallahu laka wa baraka 'alaika wa jama'a baina fil khair. Barakallahu laka wa baraka 'alaika wa jama'a baina fil khair. Allahumma alif bainahuma kama alafta adama wa hawa. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi jangalni mugi maslahati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbi hab li minna salihin. Rabbi hab li minna salihin. Rabbi hab li minna salihin. Allahumma inna sa husnal khatimah wa na'udzu bika min su'il khatimah. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil 'adzim. Wa akhiru da'wahuma alhamdulillahi rabbil alamin. Cinta yang indah, apalah arti cinta dan sayang, selalu terhalang masalah lama. Alhamdulillah, usai sudah upacara, duduk kembali. Upacara ijab kabul nikah usai sudah. Kutipan akta nikah langsung saya serahkan kepada kedua mempelai. Kutipan akta nikah warna coklat saya serahkan kepada suami Siti Marlina. Suami berpisah, hilangkan semua curiga yang membuat. Kutipan akta nikah warna hijau. Percayalah pada diriku, dipanggil kan selalu menjaga Bu Effendi. Bu Effendi, monggo barokallah. Demikian ada hilaf, mohon dimaaf. Majelis mari kita akhiri dengan membaca tahmid. Alhamdulillahirrabbilalamin, billahi taufiq wal hidayah, wassalamualaikum karena hati ini ku simpan hanya untukmu. Tenangkan dirimu, kau terlalu jauh. Sebenarnya aku tak seburuk itu. Semua perjuanganku di belakang dirimu semata karena ku tak mampu hidup tanpamu. Oh, tapi ku tetap terus melangkah karena ku tak mau berpisah. Hilangkan semua curiga yang membuat kita terus percayalah pada diriku, ku kan selalu menjagamu. Oh, oh, oh.
Bismillah. Niat ingsun hamrwakani bocoro purwo matyo usono mangyo rahayu nuun kawula nuun amit pasang kalimantabi sinabeto ing iladuni kalepato ing tulasari dumawa ing tawang towang nuun para pepundhen para bini sepuh para aji sepuh ingkang satuhu pono ing pamawas miwah lebdo ing pitutur para satriyaning nagari ingkang minangka pandam pandoming kawula dasih para tamu kakung sumawana putri inggih para agung trasatuhu hambek berbudi dharma winandu sagung ing karaharjan saha kabagas warasan mugi tansah kajiwa kasariro tumandha ing ngarsa jengandika sami kunjuk atur dumateng sang hyang para pepundhen para tamu saderengipun monggo kawula dherekaken manengku pujo dumateng arsa dalem zat kang hamur beng rat Gusti kang amur beng dumadi inggih awit saking berkah nikmat kula panjenengan sadaya wonten rikalenggan dinten menika saged makemal manunggal kanthi kalis saking rubeda tir ing sambi kala saged makemal manunggal hangestreni hanyalirani saliring serat sedan saking panjenenganipun ingkang hamengku gati ginen rawuh paring idi pangestu sawah panjurung dungo dumateng panjenenganipun ingkang hamengku karso ingkang sampun kepareng hangentas pitulus mimoho suto margyo siwi keng putri kinasih panjenenganipun ingkang hamengku katindu ninggih ibu wiji sagotra keluarga ageng kepareng dhawuhaken keng putri kinasih ingkang peparap kusumaning ayu Siti Marlina putri kinasih saking panjenenganipun ibu wiji dalasan bapa mujiman almarhum ingkang pidalem wonten ing dukuh kiringan desa Karanglo Kidul kecamatan Jambon Ponorogo anggenyo gayo wahyuning judu arsa daup kalawan Dian Bagus Effendi putra jalu saking panjenenganipun bapa kasiran dalasan ibu Sumini utawi ibu Sumi ingkang hamijil saking dalem RT sekawan RW sekawan dukuh bangun desa Kapuran kecamatan Badegan Ponorogo sang yo para pepundhen para tamu kakung sumawur putri ingkang satuhu kinabekten ing ngriki kawula ingkang kapiji minangka pambyawara handherekaken titilaksana upacara kang wis rinantam ingkang samangke lumampah manut satataning adat widi widana ingkang sampun sinengker wonten ing dukuh kiringan desa Karanglo Kidul kecamatan Jambon Ponorogo kasengkuyung dening kadang-kadang ingkang sampun siaga ing diri sawet gaing gati dherekaken titilaksana upacara kang wis rinantam salebeting hang rantu laksitaning adicara ugi ngrantu rawuhing para pepundhen para tamu kadang-kadang lelipur ingkang hamijil saking dalem kauman GSS musik ingkang dipun pangarsani dening Roko Mas Catur sampun siaga ing diri sawet gaing gati ugi ingkang minangka hanyeng kuyung audio sound system Al Firman Audio ingkang samangke sampun siaga samepta ugi samangke ingkang minangka juru merati tesaken risang pinanganten saking Ulfia Wedding ingkang hamijil saking Serangan Sukorejo wonten ingkang minangka juru sungging pinilih foto menika saking Kenzi foto ingkang mijil saking Sambit
Bila pakatan katur kunju dumateng sang yoporo pepundin sepisan malih ingkang sampun rawuh kinaturan sugeng rawuh kaseke cano anggaripun pinarak lenggah sinambing rantu laksitaning adi coro katur kunju dumateng penjeningan sadaya sugeng hamidhangetaken suko pari suko panglipur sesarengan kalian GSS Musik. Nuwun kawula nuwun. Soto kapribaden katimuran mangko keri ing jaman mbok yo sing eling dik eling bapa iku budaya Thank you.
Dodigi sang joporo pupunden, poro tamu kagung sumahwono putri ingkang satu dat kidormatan, sampun wonten sasmito pilih risang pinanganten putri, kepareng ing sedyo kakanti tumuju dateng sasono rinenggo. Mila makaten kantor kunjuk dumateng paroga ingkang sampun kajiba kapiji, saking ulfia wedding, kawula dereaken risang pinanganten putri kapratitesaken tumuju dateng sasono pinajang sasono rinenggo. Miyosing risang pinanganten putri kabarung ungling gending saking salebeting pito swara sesaringan kadang kawula saking alfirman audio nyuwun ketawang puspa warno. Leng leng drio mangung kung kanduan rimang lerleno tanpa kandi pidarung suara ning pradonga amunya agrawi ana gandha arum hangambar-ngambar abeki jroning pasiran agung nuli kawuryan hana teja kang hangeng uwung mawa prabu tuhu menika ta wau teja tejaning sirat maja pinanganten putri kusumaning ayu siti marlin angkang binayang kare mijil saking tepas wangi kinanti manjing sasono rinenggo sambating busana kang ngembo busananing prameswari nata tinon saking mandrawa ambyor mabyor pating kalebyar pating calorot katembu ing pandam kurung kang ngrenggani lamun to jinandra kadya kilat asesiring wewengking pranaja sing sedhapateng ageman pindho cengkir gading piningit nyayahan jebol-jebol nama kamadya ingkang hampinangka subandaning sarira samurus prapteng sasana pinajang sasana rinenggo ingkang kapratesaken dening panjenenganipun ibu juru paes saking Ulfia Wedding tindak ing risang pinanganten tumuju dhateng sasana pinajang wus paripurna mila makaten sinambi ngrantu laksitaning adicara acara panggih samangke linampahan manut satataning adat widi widana kang sampun sinengker wonten ing dalem karang lukidul jambon ponorogo pekabaran saking pepunden ingkang sampun kapiji bilih risang pinanganten sampun wonten ing margi mila makaten sinambi ngrantu rawing risang pinanganten ugi kang rantu rawing para pepunden tamu ingkang kasuwun rawuh lelipur sesarengan kalian kadang kawula saking GSS tumunten kadherekaken hangaturaken tetembangan lelipur katur kunjuk dumateng para tamu sadaya genyo tindak temanten putri miyos saking tepas wangi tumuju dateng sasana pinajang paripurna mila mekaten katur punjuk dumateng kadang kawula saking alfirman audio kasuwun kasiget umling gending salbeting pito swara nun sang jawa perpupunden ing riki kawula sampun hadampi sasmito bilih risang pinanganten kakung Dian Bagus Effendi ugi keluarga ageng saking bangun kapuran sampun toto rakit wontoning wiwaraning sasono wiwoho mila mekaten ngatur kunjuk dumateng paraga ingkang sampun tinang genah ingkang sampun kapiji hang acarane upacara kawula dherekaken kawula sumanggaken monggo mure lancaran saking upacara borampen kinarya jangkeping upacara kasuwun kasamektaken wondene mangki tindaking upacara kapratitesaken dening panjenenganipun ibu juru
pes. Bedoling kembar mayang tumunten upacara kalajengaken. Tindaing upacara panggih kabarung kadang kawula GSS nderekaken mawi srokal tumunten mangke paripurna srokal kalajengaken kadang kawula saking Alfirman ungiling gending. Mula mekaten sadaya para pepundhen ingkang sampun tinanggenah ingkang sampun kapici monggo titi laksana upacara panggih tumunten linampan. Thank you.
Wus paripurna upacara manggi. Kawuriyen Sang Subha Manggala wis lumaksana. Hambuka dindaira Siratmaja pinanganten kekalih tumuju dhateng sasana Stinggil Agung Binaturata Kursi Gading Dampar Kencana. Jawatasta ing pangajap murih rumaketing anggenipun sami kekadangan sami bebesanan wiwit saking keluarga ageng kiringan Karang Lo Kidul kalian keluarga ageng Bangon Kapuran wusno paripurna genya Jawatasta tumunten kadang besan kadherekaken lenggah wonten ing sasana Palenggan hanapit risang pinanganten. Ugi kawula minangka pambyawara ngaturaken sugeng rawuh katuraken dumateng panjenenganipun Bapak Kasenan Dalasan Ibu Sumini Sagotra Kalawangsa datan kantun dumateng pangombyong panggrebeg pandherek risang pinanganten kakung sumawon putri sadaya saking keluarga ageng Bangon Kapuran Badekan kinaturan sugeng rawuh sugeng Bapak Anggian kasekecano anggenipun pinarak lenggah kanthi mardu-mardikaning penggalih wonten ing Palenggan ingkang sampun kasamaptaken dinding panjenenganipun ingkang hamengku gati didilaksana upacara manut satataning adat widi-widono ingkang sampun sinengker ingkang sampun linampan wonten ing dalem kiringan Karang Lo Kidul Jambon tumunten kawula dherekaken lumantar panjenenganipun Ibu Juru Paes saking Ulfia Wedding. Upacara salajengipun sumangga kawula dherekaken. Jengkar saking dampar dento selama yang kagem gak lolos ugi kawurian upacara hang lolos durung temanten putri hang lolos durung kang manjing wontening badaning temanten kakung menopo temenggawer diniro duwung kang manjing wontening badaning temanten kakung kalolos ugi slop ingkang kagem dining temanten kekalih kalolos pepenget saking para pinundi duwung kang kalolos lamun to arsa mersowan dumateng kang rama ibu kedahan nilaraken watak adigang adigung adiguna wondene slop kalolos kedahan nilaraken derajat hanilaraken pangkat kekali ngabiantor wonten ngarso poro pinundi ingarsaning keng romo ibu laju anjengku sarwi sumembah mring kekaliye
lajuan jengku sarwis membah hingelus-elus penindangani sakolo hanga lumpruk pindo kapuk sapandurat tandar bi pono-pono ningrat sakedi tandar bi karekat satemahan jegegrek lir tugu sinuharto waspo mijila merawayan tumiboing bantolo candrani kadyo mutioro kangar sori nunji menopo temenggat darunani jeruning sumung kemengu semua pepadan ingkang romo ibu sumunggem mering pepadaning romo ibu temanten kekali henget marang purwaning dumadi duri kolo linai rake ono ing jagat padang linai rake ono ing pagesangan henget marang romo kanggo samebyo hangukir jiwa ragane sarto dadi lantaraning tumuwuh henget marang ibu kanggo samebyo minangka papaning yoga brata wonten ing salabeting nawa candra dasari sarta hang linting hang kula wentah wiwit kalaning timur hang anti dewasa kang wis bangkit hang entasi karya pinesti pikantuk wahyuning judu risang pinanganten kekalih kepareng daup hambangun bali wis mule lumban wontening samudraning bebrayan agung sumungkem hanyuwun idi pangestu saking keng romo ibu jumbo kalian dawing poro winasis ridaning tiang sepah kekalih ugi ridaning gusti ugi wenang sinebat tiang sepah kekalih gusti kang katon wonten ing jagat padang wusnya paripurna sumungkem dumateng keng romo ibu duwung kang sauntawis kaloles kapanjengaken wonten ing badaning temanten kakung ugi samparan slop kang kaloles kaagem malih upacara sumungkem temanten putri dumateng kang keng garwa pralampita pratandha bekti dumateng keng kakung wonten ing bebrayan kang arsa kabangun samanten ugi temanten kakung kanggo srumaos hanggadhahi kedahangayomi keng garwa lumeber dumateng kulawarga samangke upacara ngadat widi-widana kang sinengker linampan satunggal boko satunggal ingkang kapratisaken dening panjenenganipun ibu juru paes saking Ulfia Wedding upacara ngadat salajengipun kang wis kasamertaken duninggih kacar kucur serah tampi guna kaya kacar kucur serah tampi guna kaya temanten kakung hangasto kampil kang minangka wadahing guna kaya menapa ta menggah wujudipun guna kaya dumadi saking was ketan sarta cinampuran arta receh sadaya kasuntak dining temanten kakung katampi dining temanten putri menapa ta ingkang minangka hanampi guna kaya dening temanten putri tilam lampus tilam pati tilam bongko kang minangka tilam hanampi guna kaya saking kegarwa menapa ta menggawer dinira guna kaya kang katampi dening temanten putri kedah kaginakaken kanthi setiti ngati-ati saperangan kaginakaken samangke saperangan kasingetaken katuraken dumateng keng romo ibu mawi adat ingkang sampun linampahan ingkang sampun kawuryan wonten ing kalenggan siang menika wusnya paripurna upacara kacar kucur serah tampi guna kaya upacara adat salajengipun ingkang sampun kasamertaken dening paraga ingkang sampun kapiji lumantar kadang kawula saking Ulfia Wedding nuningge dahar sesarengan dahar kembul bujana ndrawena dahar kadum wenang sinebat dulangan lamun to kadulu ingkang dipun dahar mawi satunggal wadah
wadahing temanten kekalih wonten ing pagesangan nuninggi Bali Wisma wondene kadulu ingkang dipun dahar mawarna-warna warnanipun ugi mawarna-warna wujudipun satemah mawarna-warna raosipun wonten raos legi getir kecut asin pahit sadaya kadadosaken satunggal kadahar dining temanten kekalih lir gumanti sami hang raosaken ingkang dipun dahar dining temanten kekalih jumbuh kalian pepenget poro pinundi wonten ing pagesangan agung samangke temanten kekalih satemah badhe manggi mawarna-warna raos lelampahan lelampahan bagyo mulyo satemah badhe pinanggi wonten ing pagesangan agung dipun raosaken sesarengan samangke lelampahan bagyo mulyo ugi dipun raosaken kekalih wondene lelampahan sangsara satemah ugi dipun panggi wonten ing bebrayan agung dipun raosaken sesarengan jumbuh kalian dedaran ingkang dipun dahar dening temanten sarimbit wasya paripurna dahar kembul bujana tumunten katuraken pralampita saking rujak degan minangka kekudangan saking para pinundi para winasis ing pangangkah temanten kekalih galo pikantuk pratimo kang bisa tata janmo ingkang haminangka rerengganing Bali Wisma nuningge momongan titilangsana upacara linampahan manut satataning adat mila mekaten hamba bilih handherekaken upacara salajengipun pinurwakan saking sungging pinilih foto ugi salajengipun kawula dherekaken katur dumateng kadang kawula saking ibu juru merati saking pisang pinanganten dumateng kadang kawula saking Alfirman audio kasuwun kasih getunggeling gending salebeting pita swara nuwun kawula nuwun sang yang para pepundhen para bilingga para tamu kagung sumawan putri kang satu dat kinurmatan hanging ngeti wedal ingkang sangsaya handungkap kadya jemparing kang uwal saking gandewane mertandani sangsaya handungkap ratri langkung prayogi titi laksana upacara wonten rikalinggan siang menika tumunten kalajengaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa alihi wa sobi ajmain amma ba'du. Katur kunjuk dumateng para pepundhen, para bini sepuh, para aji sepuh ingkang satuhu pono ing pamawas, miwalep doing pitutur, para alim, para ulama ingkang harinten dalutan sasumanding kitab suci wahyu ning ilahi. Ingkang kami nongko panuntun soho keblat ing panembah para tamu kakung sumawono putri ingkang satu dat kina bekten saderengipun kawula nyuwun lumundring se samudra pangsami saking jengandika sadaya inggih awit sampun cumantaka ngadeg cumantaka jejer wonten ngarsa panjenengan sami hawrat ngemban jejiban saking panjenenganipun ingkang hamengku gati nduninge ibu wiji sagotra keluarga ageng kawula minangka pambiya wara. Saderengipun didilangsana upacara wonten rikalenggan siang linampahan, kawula minangka pambiya wara kepareng badhe hangacarani minggah hurut reruncening adicara ingkang badhe lumaksana. Tumapaing adicara ingkang angka satunggal nuningge Purwaka, kalajengaken ingkang angka kalih pamaosan Pustaka Raja Kalam Ilahi, ayat-ayat suci Al-Qur'an ingkang samangke kasariran dinding panjenenganipun Bapa Misembun. Adicara ingkang angka 3 nuninggih pamintasraya sawab panjurung donga ingkang samangke kasariran dinding panjenenganipun Mbah Haji Kamsun. Tumapaing gati titilangsana adicara ingkang angka 2 nuninggih pasraing Sirat Maja pinanganten kakung saking kadang pisan saking keluarga ageng Bangun Kapuran. Wonten adicara ingkang angka 3 nuninggih lerem salebeting lerem samangke temanten kekalih harsa kakirapaken tumuju dhateng sasana panti busana ingkang kadherekaken dening Sang Suba Manggala Mbak Vira. Wonten adicara ingkang angka 6
atur pambagyo harjo ugi atur panampi ingkang samangke minangka talanging basa sulih salira saking ingkang hamengku karso kasariran dinding panjenenganipun Bapa Umar Wahid wontene ingkang angka pitu nuninggih pungkasan para pepundhen para tamu kakung Sumawana putri ingkang satuhut dahat kinabekten tumapaing adi coro ingkang angka satunggal nuninggi purwoko monggo sasarengkan kita purwakani kanti wausan basmalah bismillahirrahmanirrahim sembanun mugi handayonono lumampahing upacara lancar ancak jumbuh kalian kang ginayuh sembodo kang sinedya dumawah hati coro ingkang angka kalih nuninggi pamaosan pustaka raja kalam ilahi ayat-ayat suci Al-Qur'an. Katur kunjuk dumateng panjenenganipun Bapa Mismun Sasono Pandoyo Suworo kawula dereaken.